keluarga kita yang kita doa-doakan, cara Allah mereka gak kepen soleh. Misalnya kau jadi kiai soleh, senanam tahajud, sholat qobliyah bagia. Kau diponaan, bowling, bodungan untuk hidayah. Ponaan-ponanmu sebarang ya Allah aja sampai kau balik. Wong kok marate ngono. Wong kok men ngeleti masjid. Lah dalam keadaan ponaan sing antipati ra kepen dadi pali. Pali men donga supaya ponaane kok dekne kan gak sambung. Misalnya lho. Kan kita ini lucu. Misalnya kula sebagai wong alim atau sebagai wong soleh. Banyak cara wong tertentu profesi kayak saya itu tidak menarik. Hasilnya tidak jelas, gaji tidak tetap. Seneng paling ya semua salam template, 100-200, paling wong hormat salam nyucup. Padahal misalnya jadi presiden, jadi menteri, lawang dibuka no. Lu dari awal dia tahu kepengen jadi wong alim GR ya Allah, mungkin yang niku alim. Kok ora kepengen kok foto gak no. Dari awal ora terbersit ngidolano. Foto mungkin Nabi Nuh dengan anaknya seperti itu. Ketika Nabi Nuh profesinya jadi nabi dakwah, mungkin kan anu wong ngono wae mengurusi wong dijak apik. Enake opo? Kan gak sambung kan? Akhirnya Allah yang nuruti kepinginane Kanan, yaiku tercerabut. Bibi Kanan yo ora tau kepengin koyo kata. Lan kula ijazah jenengan sampean anak saleh mulai cilik tanamkan seneng kesolehan. Sekali rasa seneng kesalehan, cah cilik roh wong saleh ku janggal. Dongge misalnya umur 8 tahun rambut tanam kesalehan. Bapak meneng masjid raweh bariku tartilan. Indah ini. Sementara anak wong nasional, wong awam misalnya wong awam. Delok TV, enak, bariku makan-makan enak, bariku main karambol gopo enak. Cah cilik kan tetap seneng sing gampang-gampang. Terus akhirnya cah cilik ndonga, Gusti kula ora kepen koyo bapak koyo iku, mergo lha mulane rata-rata ulama darani cah cilik ku ditarbiyah mulai cilik seneng kesolehan ben orientasine saleh. Awalnya ra seneng berat. Mulane pertama ibadah dan seneng ora kok dipleter gak seneng. Walladzina amanu asyaddu hubbal. Mulane kula ngambek anak kula wedi tenan. Piye supaya anak kula nu seneng wong saleh. Niku seneng kaki le jajan tak kei dhuwit ben seneng jajan. Ben seneng nak wong saleh iku apik. Mulane kula seneng adat kiai-kiai nak dolan ning gone wong, tak cilik dikei dhuwit kula seneng. Ben roh tak cilik nak wong saleh ku apik. Nah, kadang si Rasulullah lomo sing soleh medhit innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Akhire cilik ngidolakno wong dolim mergo lomo mangkel wong soleh. Medhit lha iya soleh medhit wae penyakit. Wong lan sare pangeran wong bejo ku sapa? Wa ma yukhassu nafsi faulaika humul muflihun. Wong sing terbebas ke sifat medhit yaiku wong bejo. Artinya wong medhit ora bakal bejo blas. Hukum rusak tatanan. Wong rapati sholat mau cah cilik dikai jajan lele nang delok TV. Bareng wae ana es liwat aja mangan es. Bareng dolan wong saleh. Wes atuh turu. Sore ora ngerti. Wes mentar gak itu. Sesuai cah cilik mikir kok menarik iku. Jadi mulai wong mikir, mungkin ada pelang-pelang. Paham ya, di rumah Nabi Nabi, nak Hasan Husain dia baik sholat itu digendong. Pas Nabi sujud ditumpaki yo menengah. Niku dugaannya para ulama dan saya percaya. Andai kan Nabi nyentak Sayyid Hasan Husain, maka pikirannya cah cilik, mbah lho, gara-gara sholatnya nyentak aku. Berarti Hasan Husain nganggep sholat itu problem. Buktinya ketika sholat bayi nyentak. Makanya Nabi nurut ya, yuk gendong digendong. Bahkan Nabi ketika ngadeg putune jeneng Umamah yuk gendong digendong. Akhirnya cah cilik gak trauma dengan sholat. Karena ketika sholat pun gak hambatan bagi Nabi untuk menyayang seorang cucu. Umpama Nabi nyentak, kaya umumnya gigi sing fanatik. Cah cilik nang masjid, ngrameni tok. Susu cah cilik trauma nang masjid. Tapi ra trauma nang lapangan golf. Malah repot. Lan kula nu ora sependapat, kok nggih sering ditakoni. Gus masjid itu piye sebagai cah cilik. Nah aku ya seneng, tapi ngrameni. Ya kebenan cah cilik rame sing biru ra sing tuwek rame. Tapi ora aku ngono. Aku khutbah bareng baru ngono lha apa kowe ora gremeng wis apik. Aneh wae. Karo dene ki wirid dari eling pangeran kok eling cacile kok eling cacile ta eling pangeran. Nak makomku ora selali kabeh, ora rono cah guyon ora makomku ora krungu. Tapi ruwame ta makom mendek berarti.
Cah cilik guyon wis apik. Anak ora duwe bapak utangnya akeh kasuse akeh kok anak iso guyon alhamdulillah. Wong syukur kok ora iso. Wong ora iso syukur balane kafir iblis. Wong kafir ora iso syukur berarti nek ora iso syukur balane wong kafir. Akhirnya ruame tenan. Bocah cilik peluayan yang ngeruang apa keluar waduh maris kudu kau. Waduh kena. Dan cilik ya over oleh guyon. Oh, tak boleh kok berlebihan. Angel, polwon angel. Tapi apapun itu kita belajar sama Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nanti sholat jamaah di depan umum. Ini nyatanya Sayyid Hasan nanti nak munggah dengan Nabi. Nanti sahabat itu janggal. Nabi kok orang tangi-tangi kok sujud biasanya tidak selama ini. Ya sahabat yang ya rada beling diincem. Ya ora sahabat. Mungkin ora sahabat rada beling ora tareh iku. Iki ora apa kok suwi. Paling sahabat kok kowe-kowe ngene. Padahal ora mungkin ngene iki Abu Bakar Umar gak mungkin. Sahabat yo akeh. Paling video iku to perkara ne. Jadi eling-eling, jadi kita jadi orang soleh sing hati-hati. Piye dunia kuwe pangeran. Allah di sifat dasar ya fa'alun apa mayasa. Ana cara wong tauhid mau fi'lu kulli mungkinin autar ku segala barang mungkin bisa saja dilakukan tuh dan bisa saja enggak dilakukan. Iku hebat ulama. Mulai dhisik nabi ya disifati al-arad al-basyariyah. Allah disifati fi'lu kulli mungkinin autar ku. Ya wis mana paling enak dia ngaji yang teniki mesti selamat. Kau ngaji nerangno sifatnya Allah mesti selamat. Jadi ganjar cek ora ditampa cek ora mesti selamat. Dongo iya nek disebutane nek ora. Mulane teng fadho ilal ilm, teng fadho ilal tapi gak janut. Tapi ini teng kitab Ihya wonten semua kitab ada termasuk kitab Majmu' yang dikarang Imam Nawawi. Teng mukadimah kitab Majmu' fadho ilal ta'lim. Ya sampean delok mungkin teng mukadimah kitab Majmu' teng fadho ilal ilm. Fadil ilmu kan dibagi kali misalnya ada fadil ilmu ta'alum, ada fadil ilmu ta'lim. Itu Nabi pernah masuk masjid. Yang satu kelompok mojok ning kono ndonga nganti nangis-nangis. Yang satu kelompok ora ndonga ning masjid mau mulang halal haram. Najis iku ngene. Halal iku ngene. Dadi sing darani kewan halal iku iki supaya halal disembelih. Ora ndonga. Nabi bareng masuk teng masjid pinarak napa koman ngadeg Nabi bimbang. Ketika bimbang dari pendereknya Nabi ngendikan begini. Ini hadis. Amma haula fayatuna wa ta'ala insya'a ajabahum wa insya'allah. Mereka itu orang-orang yang berdoa dan mereka orang baik. Tapi tetap terserah pangeran. Nak kerso ya disebadani, nak ora ya dibarno. Wong donga. Ya lo itu ya nak pangeran kerso ya disebadani, nak ora. Terus kalau mereka itu orang-orang yang mengajarkan ilmunya Allah Ta'ala halal haram. Iku mesti bener ya wong mulang halal haram. Wis aku tak melok iku wae. Wa inna ma bu'istu mu'alliman. Aku dadi nabi ya kon mulang halal haram. Akhirnya nabi melok gabung sing ngaji ki sing mulang. Mulane ulama iku ape ulama ya mulang. Lah sampean kok tangkret. Lah wong apa ya wiridan mulang opo? Tapi nak ulama wiridan salah kaprah. Nak kakean lho maksudnya sak kader. Mesti terus lucu kan. Lane kok janut iku ulama top ora tau wiridan malah keliru pancen Nabi era wiridan tapi ya mulang kok malah kok soal lha ke wong awam ora wiridan ra mulang malah keliru mergi ngeten kang pentinge umpama wong donga kabeh terus dikeyakinan setiap donga disembadani engko suatu saat kecewa broken tapi nak barokah ulama ngelingno donga iku ya Allah duwe hak iso nyembadani iso ora. Tapi barokah donga kuwe mesti wong apik mergo duwe saupan, duwe tawaduk, duwe ngetokno butuhe ning Allah Subhanahu wa taala. Lah iku artine apa? Wong donga sing ra frustasi ya barokah didiane ulama. Paham ya? Terus saiki wong donga sing ra frustasi barokah didiane sapa? Didiane ulama. Nah donga iku ora mandi ra apa-apa, penting ngetokno istiqori wa tihali. Ngetokno butuh ning Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya wong sak dunya selamat. Mergo disebadani ra disebadani ijek eling dawuh ulama nak disebadani ya Allah ngetokno apike,
Nah ora Allah ngetokno Al-Qahhar Al-Jab. Lagi-lagi keyakinan bener ngene iki ya barokah didiane ulama. Mulane Nabi melok gabung sing ulama. Paham gitu terus sampean kudu syukur. Wong sekedar golek ilmu dijamin pangeran. Wong man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala wa lahu tariqan ilal jannah. Wong sing esuk-esuk belajar golek ilmu iku didongakno langit bumi. Nganti iwak-iwak sing ning segara. Jadi penak kan, pokoknya ngaji mulang itu penak langsung. Tapi nak dongo ngene iku. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومدد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومدد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومدد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه